Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadratin Sayyidi Zakaria Yahya bin Syarifudin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi al-Khalil al-Syekhul wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tanggal Lapa At-Tasi'u. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. At-Tasi'u utawi kang kaping 9. Hadis yang ke-9 dari Bayani Kasrati Turul Khair. Itu anhu sangking Abi Hurairah. Iku anu diriwayatake saking Abi Hurairah anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kala dawuh sapa Nabi. Al imanu utawi iman iku bid'un punjul. Wasabuna lan 70. Itu punjul ya 5 ke atas. Ya berarti iso 70 5, 70, 6, 77 Bitcoin au Bitcoin utawa pinjol sampean punjul artinya agak pinjol karo punjul au Bitcoin utawa punjul wasituna langsung tidak apane syubatan cabang. Iman itu cabangnya bisa lebih dari 60, bisa lebih dari 70. Oke, jenenge iman ora namung percaya Gusti Allah, ora namung percaya malah nanti ini apa? Menghilangkan sesuatu dari jalan raya yang bisa melukai orang lain. Niku mawon sudah bagian dari iman. Wa abdaluna monggo utawi luweh utamane sabun iku qaulu la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah. Di antara cabang iman yang paling tinggi itu adalah mengucapkan la ilaha illallah. Kenapa? Ya iya, karena itu adalah kuncine wong iman, kuncine wong Islam kudu muni napa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena nek wis ngucap ngoten niku nggih perilakunya kudu menunjukkan perilakune wong mukmin, perilakune wong Islam. Nah, di antaranya cabangnya itu cabang kebaikan yang menunjukkan seseorang itu beriman ada sekitar 60 sampai 70. Wa adnaha lan utawi luweh cendeke sabun iman paling rendah itu apa? Anggere sik nglakoni iki berarti sik duwe iman. Iku imatatul adza nyingkirake reget. Iku imatatul adza nyingkirake reget amitoriki saking dalan. Nah, iman bukti iman yang paling rendah adalah apa? Menghilangkan reget, penyakit, watu, isogo kayu, isogo apa? Patu saka jalan raya. Jenengan duwe niat kaya ya Allah mau patu tak jibuke. Ana watu tak jibuke, ana kayu tak jibuke. Dengan purun nglakoni ngoten tok berarti ning jero atine ana iman. Berarti mesake nak kuwi natoni wong liya. Kuwi berarti jenengan wis percaya kebaikan itu pasti ada manfaatnya. Itu sudah bagian dari iman. Wal haya'u utawi isin utawa wirang utawa biyen ngarani wal haya'u utawi isin iku syubatun cabang minal imani saking iman. Isin berarti duwe isin berarti duwe iman. Wong kok ora duwe isin, ora maksiat kok
kok ngedek, itu imannya dipertanyakan. Kalau kok lakoni maksiat dijak ditutup-tutupi, berarti jek duwe iman. Tapi nek wis ngedek wis dipamerke blas ora duwe isin, berarti wis ora ono iman. Cetok kuwi omben-omben ora pantes, ora omben-ombene wong Islam kok diumpe, itu malah diketoke yo ketok berarti. Wong dolanan PSK, dolanan kono kok ora malah ngumpet, malah difoto terus videone di-upload. Kuwi berarti malah ora duwe iman. Sing duwe iman ki nglakoni maksiat tasih isin. Muttafaqun disepakati iku alaihi ing atase hadis. Al-bid'u utawi lafadz bid'u iku min salasatin awet telu, malah telu, berarti 173. Bid'un itu angka mulai 3, berarti nak swidak ya mulai kita swidak telu swidak papat. Nak 70 ya berarti 73. Itu bid'un untuk menunjukkan lafadz 3 ke atas. Iku min salasatin awet saking telu ilantis aten tumeka 9. Berarti 63 sampai 69. Nah 70 ya berarti 73 sampai 79. Bika seril ba'i kelawan diwaca kasroh ba'i. Berarti apa? Bid'un ora bid'un. Nak bid'un ki busuk gitu. Jenengan ki ngerti artine yo sampai disesuaikan kalimahe. Bid'un. Nah, lafale padha ba'dzon ain. Tapi nak bae dikasro bid'un kuwi punjul sangka telu. Tapi nak bae di doma merno niki dicekake bikasril ba'i. Iso berarti punjul telu nak diwaca bid'un. Nak diwaca bid'un artinya 180 derajat. Bid'un karo bid'un. Busuk apa busuk? Busuk ki lawate wong wedok alias farji alias gembus. Nek gembus ora apa-apa, jajal muni asline lak ora wani. Ana sing wani. Ora ono ya. Farji, apa meneh Mbak Gina, terus apa meneh tadi? Iya. Ayo, basa Jawane ora wani munake. Umi ora tegel muni. Ya paling orang munine apa? Gembus, cowek. Lah itu nak diwaca bud, iki mau hilang kan? Waqat tuftahu lan diwaca fathah bae. Iso go bid'un, iso go ban'un. Sebetulnya ora bid'un. Bid'un itu ban'un juga boleh. Wa syu'batu mutawi lafaz syu'bah, hadis kemono syu'bah lho, iku al-qit'atu cuwilan, sak cuwil, sak bagian. Hanya diumi mengenani apa mau cabang atau bagian. Al-ansyiru utawi kang nomor 10 itu anhu saking Abu Hurairah. Apa anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul bainama ing dalem suci mangsa. Bainama ing dalem suci mangsa pada suatu waktu rajulun utawi wong lanang kaya jenengan apa ngarang cerita pada suatu hari mesti kan ngono lho. Nah itu bahasa Arab apa bainama. Bainama ing dalem suci mangsa rajulun utawi wong lanang iku yamsi laku sapa rajul bitarikin ing dalem dalan istadakan banget alaihi ing atase rajul apa al-atasu ngorong ngelak haus. Suatu hari ning ana wong lanang mlaku tengah dalan nganti ngorong. Jenengan awan-awan jalan-jalan kan biasanya nopo sing ora kuat nahan apa ngorong. Iki ana yo men bawa jajan mongko nemu bahwa jajan nuli nemu sapa rajul bi'ron ing sumur. Delale nolak ngorong kok ketemu sumur. Bungah apa mboten? Mengalahkan segalanya. Wong ngorong wis ora apa meneh kok
teh, pokoknya kok kopi, warna banyu sumur lho, rasa banyu mateng, warna banyu sumur niku wis luasane bungae ora genah. Panazalan lilareng sapa rajul. Pihak yang dalam biro, mergo saking mlae ya terus saking mlae terus lereng, carane mandeg ning sumur. Mandeg ya mestine kanggo ngombe. Fasyariba nuli ngombe sapa rajul. Ngombe ya gantian. Olah iku tanggane ora liya ya mung ngombe. Summa kharaja nuli metu sapa rajul. Fa idza nuli ing dalem nalikane kharaja kalbun utawi anjing utawi ana segawon asu kan beda ngene ngoten umi miso padahal atine padha gosone napa nang segawon. Nah begitu bar ngombe kok ndelalae ana apa asu lewat ya hasu iku ya hasu melet-melet sapa apa kalbun. Nah, anjing itu melet-melet berarti ya padha anjing melet-melet, kucing melet-melet kan mergo ngelak. Ya dasar tubuhnya anjing ku nak melet-melet mesti padha wae ngorong. Padha wae ngelak, padha wae ngorong. Manungsa ya iso ngorong, kewan pun ya iso ngorong. Ya kulo halemangan apa kalep asana ing lebu. Minal atosi saking arahe ngelak. Saking ngelak ini melet-melet mangan apa? Mangane lebu. Nanti lempang itu berarti apa? Melet-melet karo apa? Niku nggih dilatih lemah saking ngelak. Faqala nuli ngucap sapa ar-rajulu wong lanang. Nah iki pakene al. Nah ning dhuwur panjenengan pahami rajulun. Nah itu masih umum. Masih nakira tapi ini ar-rajulu berarti wis ketok wong lanang ki mau sing napa sing melak padha melake sing wis napa jikok banyu saka sumur. Lakon balago yakti teman-teman tutup apa hadal kalbu iki lah anjing minal atoshi saking melak. Berarti cara bahasa tubuh wasune wis saking ngelake nganti melet-melet dilati lemah. Mislul ladzi hale ngumpamane ngelak. Karena ana apa alladzi iku kon balagha teman-teman tutup apa alladzi mini saking ingsun ya Allah. Anjing kuwi koyo ngono berarti ngelak rasane ya koyo aku mau pas ngelak. Dengan kon mlayu metan mulung ngono ngelilingi lapangan wayah panas. Wah bekane napa ngomong ngongso. Nah kan ngongso nggih saking ngongso kan saking ngelake. Berarti kuwi ya anjing kuwi mesti rasane koyo aku mau pas ngelak. Fana jalan muli medun sapa rajul alpit ro ing sumur. Kok terenyuh atine? Nyawang-nyawang koyo kok terenyuh terus napa balik meneh ning sumur. Terus jiko banyu. Famala anu ngebaki sapa rajul khuffahu ing muzai rajul utawa sepatu. Wong liyan niku kan kanggone muzai itu sepatu niku lho sing dhuwur ya. Sepatu tentara sing nganti sak ngisor dengkul. Nah, kalau boten itu yang menutup mata kaki. Itu namanya muzai, minimal menutup mata kaki. Kalau untuk orang-orang gurun melakukan yang padang pasir biasanya nanti dhuwure sak ngisor dengkul. Nah, itu kan iso gawe jika banyu. Ayo jika ini sumur nang tengah gurun pasir ya coba bayangke ana sanyone. Kok sanyo? Ana timbone. Aja bayangke timbo. Iku senenge sumur ya wis sumur kaya belik, carane jenengan ning tengah alas nemu belik ngoten niku. Terus napa lha iki piye jikoke? Akhire dijikoke nganggo apa anjine mau sepatune dicopot gawe jikok banyu. Maan ing banyu. Sepatune muzai didhunke ning sumur gawe jikok banyu. Sumaan sakanu ngeker sapa rajul hu ing mak. Banyune iki mau dijogo tenan wis pokoke entoke sopira ya jenenge sepatu ke wadah banyu ki ya ora akeh. Beda nek timbo jenengan menangi timbo sumur boten? Menangi nggih.
ning semua urung musim sanyu ning nak ngeten kok enak nak timbul nganggo tambang jebulke terus ditarik masyaallah pedese kaya apa tangane. Lah niku sing gawe timbo mboten ember, mboten timbo, tapi sepatu ya mesti entuke sithik. Pipihi kelawan cangkeme rajul. Nganti napa dicopot cara musemu dicopot. Nah, genora ya kalane jegur sumur apa piye iku dengan bayangke. Terus apa wadah banyune sepatune mau dicopot diamake nganggo cangkeme. Hatta rokiya, oh berarti ya bener medul. Hatta rokiya sehingga munggah sapa rajul. Berarti wong lanang iku nganti jegur ning sumur. Jegur ning sumur sepatune gawe wadah terus munggah niku napa? Sepatune iki mau napa digoceki nganggo gegetan cangkem. Katangane otomatis gawe dandulan munggah meneh. Nanti sing digawe nggawa gayune iku napa cangkem. Masyaallah jenengan bayangke. Kok wong kok duwe naluri kaya ngono kuwi mesake kaya ngono padahal ki mau anjing. Fasaqo ngombeni sapa rajul al-kalba ing anjing. Nah, masalah tekan dhuwur ya sak alane banyu sing pegawe mau terus diombeke asune kuwi mau. Jenengan bayangke nggih, kuwi asu sing dibulung apa meneh umpama sing dibulung kok manungsa. Mulya dina anjing kali manungsa. Fasyakara nuli ridho utawa trimo, fasyakara nuli ridho utawa trimo sapa Allah Gusti Allah lahu maring rajul. Dadi sebabe wong lanang kuwi mau entuk ridhone Gusti Allah. Lah kita berpikirnya pakai logika balik kayak ngoten niku. Jenengan kuwi nulung kewan wis sing mriki sing dicontohke kewan najis. Najise wae najis mughal langgeng. Ora kewan halal lho niki. Kewan ketok najis. Najise mughal langgeng wae ndadekke wong lanang kuwi mau entuk ridhone Gusti Allah. Kabeh iki nak ridho enak. Apa meneh kok diridho Gusti Allah? Diridhoni wong tuwa wae enak, diridhoni marang tuwa wae enak. Apa meneh kok sing ridho Gusti Allah? Berarti intinya jenengan kalau memberi pertolongan yakin tidak ada yang sia-sia. Sekecil apapun bantuan jenengan untuk orang lain mesti direken, mesti dicatat Gusti Allah. Makanya perbandingannya dengan hewan. Ana wong nulung kewan sing ditulung wae anjing, kuwi wae dadekke Gusti Allah ridho. Apa meneh kok sing ditulung manungsa. Mestine Gusti Allah banget ridhone. Apa nang Gusti Allah banget ridhone. Ono dadi wong sing entengan tangan. Ngerti entengan tangan no? Entengan tangan ku napa? Tangane enteng, tangane ora abot nak kanggo nulung wong liya. Sakset ndang ora mengko. Faro nuli ngapura sapa Allah lalu maring rajul. Kabeh dosane disepuro Gusti Allah. Ridho kan enak, mari nanti dosane wae entek. Kala ngucap sapa sahabat, ya Rasulullah innalana sedene iku kedue kita fil ini ing dalem pira-pira raja kaya ajran yektine ana ganjaran. Nah, mosok Nabi nolong anjing, nolong raja kaya misalnya sing ditulung ora anjing tapi nolong wedhus, nolong sapi, nolong apa meneh. Raja kaya berarti yang berkaki 4 mosok. Memang ulung raja kaya kok fatolan nuli matur sapa Nabi. Fi kulli kabitin iku ing dalem saben-saben ati. Kabit mriki berarti anggota tubuh hati itu kok kabitin. Rebatin kang keles ajrun utawi ganjaran. Intine jenengan iki nulung makhluk Gusti Allah sing ijik ana nyawane. Duwe ati teles kan berarti ijik ana nyawane. Ana manuk meleh mbok panani, ana kucing mbok mati. Misalkan nanti mbak-mbak kok ganjarane sak pirang-pirang kayak mbak-mbak. Ana kucing arep lahiran disiapke gonane, dikai kandang, dikai gelaran, tokoke
kanan, mati muncul turu barang akhir. Oh ganjarannya sak pirang. Jangan ono manuk nek dipakani. Ono apa meneh kan? Topi, ono merak. Nah, kita kulit kabeh. Setiap yang bernyawa, setiap anggota sing teles kuwi napa? Nah, jenengan kok iso nulung kuwi berarti padha karo jenengan golek ridhone Gusti Allah. Ora kudu menungso sing mbok tulung. Nek jenengan nulung menungso rung kuat ya nulung kewan, terus minimal jenengan mangan ora biuke. Kan dipangan pite. Ya toh? Nulung nak kurahan misalkan kayak wong ora doyan ya sedekah kabeh kewan. Dalil apa? Fi kulli kabitin rabbatin ajrun wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat Lil Bukhari kedue Imam Bukhari Fasyakara utawi lafaz syakara Fasyakara ridho sapa Allah Gusti Allah lahu maring rajul. Syakara nak kanggone Gusti Allah niku maknane napa ridho. Faro nuli ngapura sapa Allah lahu maring rajul. Fa'adkhala nuli nglebokake sapa Allah hu ing rajul al jannata ing swarga. Intine mlebu swarga niku dalane ora angel, dalane gampang ming jalaran nulungi anjing sing kehausan iso dadi mlebu swarga. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat langgune kedue Bukhari wa Muslim. Benama utawi lafaz benama kalbun utawi anjing iku yutifu mitur apa kalep benama ing dalem suci mangsa kalbun utawi anjing iku ya yutifu mitur apa kalep. Ini dilawan yang lain. Dilawan yang pertama apa? Yalhas. Di hadis pertama pakainya kalbuni yalhas, tapi di hadis yang lain pakainya yutifu birogiyatin ana kiwa tengene sumur. Di yang lain anjingnya iki mau ya medar-medar nang pinggir sumur. Lalu sini anjing nasu ki aku jek banyu piye bingung. Ngerti ning jero sumur ki ana banyu. Tapi orang jek bingung makanya medar-medar. Ngerti medar-medar? Ya loka mlaku ning sekitar. Kok terkadang teman-teman parek yang dulu dadekake mati guru ing kalep apa al-atasu ngelak. Anjing mau midar-midar saking ngelake. Umpama ora ngombe dadeke mati. Itroa ing dalem nalikane weruh guru ing kalep sapa bagian PSK acara iki. Sapa bagian lonte. Aku biyen amarane apa? Lonte. Di hadis yang lain ora wong lanang tapi apa? Bagian niku apa wau? Lonte. Nah saiki PSK. Wis menjual diri. Oh sing delele sing merok asu posisi kaya ngono kuwi ora wong genah lho niki. Menapa wis tukang model gembus. Mimbalaya saking pira-pira PSK utawa lonte. Oh terus ke mimbalaya Bani Israil saking lontene Bani Israil. Waktu lonte iki sing ngono kuwi mang dari kelompok Bani Israil. Fana zaat mulai nyopot sapa bagian. Lonte tapi kok yang nyatane karo asu kaya ngono kok mesake. Dia terus nyopot mukana ing sepatune bagian, musah utawa sepatu. Sami, cuma riwayatnya beda. Nanti kayak nak di hadis tadi wong lanang, nek niki wong wedok itu pun seorang lonte. Fastakon nuli aweh ngombe sapa bagian
Pasangkot muli aweh ngombe sapa Bagiyun lahu maring sapa mau kalep biwi kelawan mukoha. Waduh, wong wedok iki mau akhire nyopot sepatune gawe jiwa banyu, terus banyune diombeke anjing. Pasangkot muli ngombene sapa Bagiyun ing kalep. Amal kaya ngono ki lho. Wong jikoke ngombe anjing kamu viro muli di ngapura sapa lahe Bagiyun biha sebab ngombeni kalep. Nah niku dadi amal sepele iki wis sing nglakoni PSK apa meneh sing nglakoni kok wong sing duwe iman. PSK ngamal apik Gusti Allah ridho. Apa meneh kok sing ngamal apik iki wong apik, wong iman, wong sing duweni iman. Al-muku utawi lafaz muku iku al-khuffu muzah utawa sepatu. Muk itu berarti khuf. Nah, muk ono bahasa muk ning ngene ya. Muk niku udah vokal kaleng ya. Nanti muk ya. Nah, muk kaleng padha berarti koyo wadah. Wa yutifu utawi lafaz yutifu iku ya dulu mider-mider sapa kalep haula raqiyate ing dalem kiwa temene sumur. Haula raqiyate ing dalem kiwa temene sumur. Oke, haula raqiyate ing dalem kiwa temene sumur. Yutifu maknane mlaku mider-mider kiwa temene sumur. Wa ya utawi raqiyah iku al-bi'ru sumur. Raqiyah itu sinonim. Sinonim ya kalau persamaan kata ya. Nah itu untuk. Ya, nak lawan kata apa? Antonim. Ya, sinonim raqiyah itu adalah al-bi'ru. Wallahu a'lam bishawab.